Amin ae ora sakake. Lho, iki ana sing gurung keiris sakmono gedene lho. Monggo dulur. Ku jenenge ngene. Cek campur kabeh mi rasa ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung Gomes lur. Iki Bandung iki lak manggang telo. Ngopen ceritane ngopen. Ngopen iki mang ceritane laket wesuk sampai ya mene gurung gembuk. Mbok lagi lho manggang telo ta manggang watu wak ngene. Mbok lho iki lho lur lho tak open. Engko digebuka cekno enak ya. Nek dikukus iki wis biasa. Nek diopen ini kan ketokane luar biasa. Mergo waktune sing begitu lamanya nunggoki, ya. Wis ngene iki wae saiki ditinggal masak lho. Iki wis wayahe masak jagane buka. Sampeyan ngerti ya, Bandung dina iki masak apa? Masak spesial kanggo sampean kabeh menawa sampean iki duwe krentek kepengin masak kaya ngono iku. Apa iku ya iku tahu campur. Mantap. Aku mangkin nang pasar tuku tetelan. Ya tetelan nek tahu campur kak duduk daging lho lur. Kayak tetel-tetelan ngono kuwi sandung lamur ngono kuwi lho. Balung-balungan nom ngono kuwi ana balung tuwek bareng mangkatut ra apa-apa wis. Wis lur ngono wae. Saiki ayo melok aku pindah nggon ya. Iki tah tae iki dijarke nganggur, saiki aku tak mlebu ngono kae. Lah iki lur, daging tetelanku mau lho. Ya ana tetelan iki karang wong neteli sakmene ya dijukuk sakmene ngono lho tetelane. Dene neteline cilik ya dicilikno lho kaya ngene iki. Iki mangke 1 kilo ya Mas ya. 1,5 kilo sak balunge lho lur udu daginge tok. Lah iki engko ceritane kaitan dhisik iki engko ayo ngatengi daginge kuwane tahu campure dhisik ya. Soale ku rada suwe lho nggodhoke ya. Engko perkara sing liyane menyusul kari-kari sirambi ambek godhog ngono ya. Yuk. Dagingnya tak inggirne sik lur. Iki marut telane. Iki mau tak umbar sik lur, saiki diparut. Nah, nek tahu campur iku lur, kudu ana begedel singkong ya. Ngati iki telo diparut, engko terus dikukus, mari dikukus digoreng. Tapi nek sampean kepengin gak ribet langsung digoreng ya iso. Cuman kadang-kadang ini lur, elek nek langsung digoreng, nek tengah iki kadang sok gak mateng. Ngono kuwi kadang Mangkane enak dikukus dhisik, mari dikukus engko terus digoreng. Enak wis aman. Lho, banjune wis umep lur, iki daginge wayang nglebokno ya. Balung nom-noman nih, Mak. Iki campur wisan, men. Lho, kurang nom yo balunganku nom, men. Apa mal tuwek balunganku, men. Lah iki lur, karo ngenteni daginge iki empuk, saiki tak tinggal ngulek bumbune begedel telo ya. Bumbu begedel telo iki brambang bawang, ketumbar, kemiri, kencur, kunir, godhong jeruk ya. Wis ngono ae. Sing ulet iki diulek dhisik lur, sing ulet iki. Cek lembut. Wis weso lur, iki mau wis weso. Iki bumbune wis mari ya, iki dicampurno ngene iki lho. Lho. Kok diulet dibumboni gula uyah moto, wis ngono kuwi wae, nang dikukus. Enak iki begedel telo iki. Iya, enak lho Mas. Lho nek biyen aku Mas nduk Lamongan iku dibegedelno telo ngene iki dijangakno asem didulang ngono kuwi walah wis imbo-imbo mangan iku anggitmu. Lekor-lekor. Temen kok boro-boro ketemu iwak asin kuwi swarga donya. Seneng temen biyen. Wis lur ngene iki wae ya. Lho, dimplek-mplek ngene iki nang dikukus. Nah. Kok nek wis mateng lur, enak digoreng iki sak srongan wis ora atik mikir mateng ta durung ora katik mikir ngono. Wis jelas mateng.
Dadi akeh lur iki meneh kene dijangano asem campur lento ya Mas yo. Lento ya meneh yo. Enak rek. Wis lur, wis rampung iki ditutupi dhisik, dijarno sampai mateng ya. Saiki tinggal ngerajangi bawang putih jagane bumbu petis ya. Wes mari lur, yo ngene iki lho simpel. Sajane iki yo gak simpel sih, masak tahu campur iku. Saking kan ngenteni niki rondok suwe, ngedang telo rondok suwe, nggodhog apa jenenge dagingnya rondok suwe, dadine rondok setengah nyantai. Saiki karo ngenteni telo meneh mateng, begedel telone, iki bumbune ayo diulek. Bumbune iki daginge. Dudune iki. Dudune, men. Iki bumbune bano gawe brambang bawang, ketumbar jinten merica, kunir, laos digeprek, serai, godhong jeruk, kemiri ya. Wis ngono ae. Wis lur, daging iki koyokane wis empuk, dintas, dirajangi ya. Nek dirajang mateng iki ta, mempermudah lur. Nek mentah dirajang iki ketot-ketot ngono kae lho. Kan wis empuk lur. Dirajangi lur lho, gindruk-gindruk pisan lur. Wis lur iki telone wis mateng. Begedel telo wis mateng dientas lho. Iki lur wis goreng bawang putih jagane petis ya. Lek gawe tahu campur iku lur, petise kudu werna loro. Tergekno ya selera sih. Kudune iki petis abang karo petis ireng. Tapi sing ireng dudu sing petis gak enak ya, sedang. Petis sing digawe tahu campur, tahu tek bareng iku malah enak sing petis sedang lur. Nek sing enak banget iku tambah gak enak rasane, temenan iki lho. Sampeyan takon bakul tahu tek lah lak ngono. Wis ngene iki ae nang dintas engko diulek ambek petise terus dikothok. Saiki tahune jegurno. Ora usah duyai ya nek tahu gige tahu tek iki tahu campur ya. Men gak asin. Lho iki lho lur petise lur iki critane mang wis mari tak kothok iki lur. Lho dadi kaya ngene iki. Engko nek ora dikothok lur nyusakan nek emak lan dianyet-anyet ngene. Nek ngene kan gak langsung disot, dituangi banyu wis beres. Tahune sak kumbung-kumbung iki lho. Tuh, wis mateng. Saiki karek goreng begedel singkong. Ngene lur. Enak iki. Enak. Enak men aku ngene iki seneng kok. Hawane iki lur mendung-mendung piye ngono ket esuk iki koyo kudu udan kudu ora, kudu udan kudu ora. Makane aku wis masak nduk omahe yo gak nang sawah yo gak nang alas. Wis ngene ae aman. Dadi ra kesusu-susu lur. Nek kono ndene iki nek pas udan kan yo enak sakjane. Sahdu. Nek wedi bledek. Ya iku mang. Nek nang gunung, nang sawah resikone iku mek nek ana petir. Ngono lur. Dadi mangkane nek sekirane kudu situasi dan kondisi. Sekirane ana tatit, ana bledek ngono kae nang Bali. Mas urung rampung tak tinggal Bali lho nek ana bledek ngono iku. Tapi nek berhubung ora ana kae aman, nek ora ana gluduk kae aman yo nang kono ae. Wis mateng lur. Tuh. Merwingin lur, golden brown.
Wis lur, begedel telone wis mateng kabeh, saiki karek nggongso bumbune ya. Iki sing paling dasar iki engko. Enak iki lur. Nah, iki lur wis tanek, sari godhong jeruk iki dilebokno. Wong semene sampai tanek. Bumbune wis tuwanek lur, mambu gak teko kono lur. Saiki dagingku tak lebokno ya. Mantap nih. Gindruk kok ngene men. Terus dikei banyune godhokan daging ki mau lur. Saiki. Wong sengne. Wes saiki wayah dipindah nang ngene kuwae lur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya. Pindah lur. Aduh, dipindah lur iki lur. Cidera. Iki nek kualine cidera lho. Wis lur karek dibumboni ya lur ya. Bronta. Iki gak kurang gede tak wadane apa jenenge gula uyane iki, Lon. Goleki wadah sing cilik-cilik iki mari tak korai lali ndele. Gak iya wis tuwek ya loading. Wang goleki tak golek nang ndi aku iki ngono. Wong biasane iki ya ono korakan kono iku lho mari lho tak korep nang niku lha mbok ketindi-ketindian beke. Wis wegah bongkar kesuwen weteng luwe kebongkar-bongkar. Wes lho wis mari iki karek nggodhog cambahe karo nggodhog mine wis mari terus karek ngenteni bukone yo. Yo alhamdulillah iki wis sore yo men yo karek diungkas ngono ae. Teloku bareng mau kae ya wis mateng ya. Openan iku lho. Openan iki wis ora tak ruweken buah iku kaya epo iku. Dulur, wis sak mene ae ora sakake. Lho iki ana sing gurung keiris sakmono gedene lho. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma amin. Wis lur, biasa-biasa ae lur, biasa. Aku ora bosen-bosen ngelik kok sampean kabeh ya. Pokoke ojo lali. Kate mangan kurang setengah jam no demi gek nang diombe. Men gula darane stabil koyo Bandung ngene iki lho rek ya. Aku lak bolak-balik ngeling nang sampean lur, gak bosen-bosen pokoke. Sing penting iki no demi iki nang selalu diombe setengah jam sadurunge mangan. Engko cek normal koyo Bandung ngene iki lho lur. Soale nodem iki herbal tapi hebat dheweke iki lur. Ekstrak buncis karo daun kelor. Dadi aman kanggone awake dhewe kabeh ya. Ojo lali ya gek nang diombe. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis magrib lur, iki mang aku wis ndonga disiki. Soale aku ngombe nodem sadurunge buka ya. Monggo Kong, iki Kong. Ya. Ngombe dibatalke posone sik Kong. Mas Bam. Terima kasih. Buka ambek teh anget lor, enak tenan iki. Soale ijo ora ngonten gawe es. Makane aku nggae teh panas yo. Seger ada. Lho, iki entah-entah ngono ge tau campur lho lur, delok entar lho. Iki engko Pak B. Iki lur. Lho. Daginge. Ya Allah, Mak, menggoda banget iki, Mak. Temenan jo. Selak gak monggo sabar. dulur. Iki lur petisi lur. Ngene lho. Gesek. Kayak ngene iki. Wis kayak lontong. Iki telone sing digoreng mau kae lho. Seladahe.
Wis ngene iki sesuai selera wae lur, wis ra kathik cilik-cilik apa wis buah. Ngene iki wae kenek. Terus dikei cambak, jok lali. Cambak mie. Mie iki enak lho. Terus dikei brambang goreng lho. Saiki diguyang dudu lur. Duh. Apa iki lur? Jan. Duh. Monggo dulur. Wis jangkep lur, tahu campur Lamongan lho. Enak banget lur iki suger pol. Iki jenenge tahu campur Lamongan. Piye, Kong? Enak ra? Alhamdulillah, enak pol. Lur, diudek-udek campur petise ya lur. Lho, nek mangan ku kudune ngene lho. Cekno campur kabeh mi rasa ngono lho lur. Monggo. Suwek lur. Enak ya mak. Temenan iki kare embo lur, temenan wae enak iki lur. Giyir iki. Ojo kuwatir, embo. Ate iki ku senenganku lur. Enak banget. Deloken lur koyo ngene lur. Nampol banget. Tedesan Kong, nganu nih empuk kok yo. Suwe grek nek ono sayurane ngene iki walah. Temenan Mas, enak iki. Enak banget. Versi jumbo ya iki. Iya temenan sing ngedole wis loman banget. Bakule lomo iki lur. Banungnya sampe kudu rantek iki. Kok ngene lur. Ate nak daerah kene gak ono sing dodol ngene ya, Bu ya. Enak. Gak ono kene iki. Gak gelem iki. Gak doyan petis. Sing akeh Surabaya. Nek Surabaya Jawa Timur, wah. Wis ngene iki favorit yo. Oke. Soale nang kene iki wong kadang-kadang gak doyan petis kan asing ngono lho Mas, gak tau ono petis nang kene. Makane nak kene lur gak ono wong dodol rujak lontong Kupang ngono iki ya. Rujak lontong Kupang tahu tek iki gak ono. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis wareg lur, mlendek-mlendek iki rasane. Wis wareg. Ngeren sik. Ora apa-apa be, santai wae. Di enak-enakke ya. Wis ngono ki wae ya lur ya, wis cukup wae sakmene videone Banung, donga-dinonga wae. Tak dongakno nang ndi wae nggone, mugi-mugi sedaya keparingan seger kewarasan atep lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.